Ngerajang baku, guys. Telenane dingklik iki apa? Cacate. Cacake. Apa? Ya lalak dirajang dhewe ngono kuwi. Apa duwe anu sakno ngarepe lho kok genjo slote mundur-mundur. Anggone Mbah Yunus apa duwe? Tapi ya, lebar bau aku rono kurang rono lecet to kemarin. Mendung ya kok bisa ngono kae. Ada hujan. Pitik bareng. Sebenarnya full sak. Kok kendek. Kena enak ya kan dirokok. Lera enak di. Ceng lembut lah. Ceng lembut ke lembut. Lading cilik, ada lading. Lading rampan. Ora tau rancang. Kuwi kok ngarep lembut kuwi, ha, kuwi lembut. Ya kok. Lah lek semen aku lek garing ora cilik, no. Garing apa ya? Sedasa tuku tok gede. Lembut. Sok ora kena. Kuwi wong iris brambang ngono kae. Pirangane lubang lagi dak nang kae kong. Lah nak. Padol padol rasane Mbah Ahmad. Mbah Ahmad sapa? Yo ngrajang dhewe. Mbah Ahmad masikin anu kos. Tukang rajang dhewe? Yo mati ri sing. Tanpa siapa mbah, kini mbah kio kau yang singgio, tukang rajang ni. Tukang rajang baku. Nak mengtirah kebul itu saja. Neng enak ini ngapa? Niki pahit, di senggol ini kayaknya nu tangan, ditirat. Gila napa? Wong barang pahit kok ya kok di kok arep ya. Karo glati. Glian waduh.